Lali wasabi ajmain Robi Sroli Sudri Wasirli Amri Wahlul Mugdadan Melisan ini Abkau Koli Amma Ba'du. Bapak Ibu, ini warga masyarakat Besuki sedaya kemawon matur suwun rawuhipun dalam rangka halal bihalal itu nggih. Kalian pagelaran perdana Turonggo Mukti saking Besuki pada malam hari ini penjenengan semua kersane meresani bendinoi wong-wong lek latihan yang kene penjenengan iki dipacai ben rada genah ngoten nggih. Dan acara niko nggih didukung sepenuhnya oleh dealer Honda Karya Agung Motor niko Mas Titis dan kawan-kawan. Kalau penjenengan mengendaki memiliki sepeda motor Honda silahkan datang langsung atau betung kali Mas Titis meniko alamatnya di jalan ngendi Mas Titi Kimangun Sarkoro ngarepe SMP 1 Boyolangu Kulon Dalan. Pokoknya serba murah. Baik Bapak Ibu, ini nanti acaranya jaranan full penuh didukung dengan Mbak Masaan Elektron. Acarane kersane ketua panitia utawi ketuane pagelaran jaranan Turonggo Mukti saking Besuki mangke kersane matur datang panjenengan. Mugi-mugi acara ini bisa terselenggara atas dukungan panjenengan semua. Saiki wong Besuki duwe jaranan dewi, lek duwe gawe oleh nanggap ngaten. Baik, matur suwun sanget niki Mbah Ujeng panjenengan kapure matur datang wargani panjenengan kersane ngertos ngaten. Monggo Mbak Ujeng. Oh ya. Mangke lek sing ajeng sir lungguh mundhut kursi dhewe teng mriku mangkene. Pundi Mbak Ujeng kalau ini langsung ini ya Ujeng. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu penonton ingkang berbahagia, ing dalu menika Turonggo Mukti jaranan campursari ingkang saking Dusun Besuki, Desa Besuki badhe ngawontenaken pagelaran utawi gebiakan. Sepindah kita mboten kesupen manjetaken puji syukur kata Allah Subhanahu wa taala ing dalu menika kita lan panjenengan sami saged makempal wonten ing halamanipun swargi almarhum Mbah Saijan kanthi keadaan wilujeng sehat walafiat. Sholawat salam tetap terlimpahkan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sebagai tuntunan kita sedaya. Bapak Ibu penonton yang berbahagia, tidak lupa kami sampaikan terima kasih kepada Bapak Kepala Desa yang telah memberi izin panggung berdiri di halaman ini mengadakan atau ngawontenaken pagelaran seni jaranan campursari Turonggo Mukti milik Desa Besuki. Ingkang kaping kalih berterima kasih atau matur suwun dumateng Bapak Kapolsek ingkang sampun kula sowani sonten wau ingkang mengerahkan tenaga keamananipun wonten pagelaran menika. Ugi Bapak Babinsa dari Koramil Besuki, ugi saking Satpol PP atau Kasitrantip Kecamatan Besuki ingkang kawula hormati. Ugi kula matur suwun sanget dumateng warga Dusun Besuki ingkang sampun paring
sedantene mawon ingkang arupi material nopo petuah-petuah saking warga dusun Besuki terus saged napa nggih gelar pagelaran jaranan menika. Jaranan menika kula gelar niku tujuanipun pertama halal bihalal. Mugi-mugi kita sedaya wonten ing bulan Syawal menika saged minta maaf dumateng warga setunggal lan setunggalanipun ugi warga sedaya. Ingkang kaping kalih niki pagelaran jaranan menika damel numbuhaken semangat para penari-penari Turangga Mukti ingkang saben malam minggu latihan. Niki bodho takok kapan Pak pentase akhiripun untuk menumbuhkan semangat latihan utawi menumbuhkan jiwa seni pada anggota kami, maka kami gelar wonten ing panggung menika, wonten jaranan menika. Ingkang arupi diarani gebyakan nggih saged. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, budaya Jawi niku kathah renine, wonten tayub, wonten wayang, wonten karawitan, wonten sak lintu-lintunipun. Niki kula lan sak kanca saking paguyuban Jaranan Turangga Mukti niku gawe aliran jaranan campursari. Sebenaripun sejatosipun jaranan niku sampun dangu wonten, ananging lek mboten diuri-uri ilang, mboten wonten teruse. Artinipun lek personil niku sampun sepuh niku mboten wonten teruse ngesakne lek babat kados almarhum Amit Mbah Brintik, terus Pak Kendal nika, terus Pak sinten saking Centong Amit almarhum Pak Waris saking Comanuk menika niku menapa pambukanipun jaranan wonten Desa Besuki. Pramila menika kula sak kanca saking Turangga Mukti niku badhe nerusaken perjuanganipun bapak-bapak ingkang sampun ngrumiyini kula lan panjenengan sedaya ingkang membuka jaranan ingkang sampun napa nggih kalampan ingkang wedal rumiyin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kula nyuwun panjenengan sedaya mangke sageta mirsani jaranan Turangga Mukti kanthi mengke lek panjenengan napa ngersakne lenggah nika wonten kursi, mergo niki panitiane nggih panitiane Amit, panitiane piyambak. Jenengan nek kersa lenggah mendhet kursi monggo sumanggaken mboten usah nyewa. Mengke lek jenengan ngundang terop kula nggawe kursi nyewa. Lek niki jenengan mendhet kursi lungguh piyambak mboten nyewa. Monggo kula silahkan mendhet kursi piyambak wonten mriku utawa njaluk tulung sapa wonten lungno kursine. Niku sambutan saking kula nyuwun panjenengan mengke mboten usah lek ne wonten napa nggih reg-reg ngoten mboten usah kenyut. Amargi wonten sebelah desa kula, wonten sebelah kilen Boireng kalian Tanggul Turus niku wonten kegiatan ingkang berbau pencak silat. Nah, terus panjenengan mboten usah terkecoh, mboten usah napa nggih melu-melu sing kesana, jenengan nikmati mawon hiburan jaranan saking Turangga Mukti. Ngaten matur suwun saking kula bilih wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula akhiri billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cek mbah iki sing terusne jenengan ning nggo iki ya. Heeh.
oh. Oh. Ayo, sing ada wes. Yo, ayo. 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 Ayo gar semua hati-hati gar waspada no gar ayo lelin mau pakai aku berotol khususmu gar ayo ayo gak bukti lah ya iyalah ayo hati-hati